Nggih. Sarian niku lho. Kados konten napa pedus isyaratnya pedus. Enten ten jenengan Nggih. sowan ten makame wali yowo Nggih. terus ketinggal mendo. Nggih. Tomboki mawon. Lho ojo. Ojo. Mboten. Guyon mawon nggih mboten napa. Sak serius. Niki mboten ngaos, niki jandoman bab keimanan. Lek ngaji enten kitabe niku jenenge ngaos nggih. Lek niki jandoman tentang keimanan mawon. Tadi kados-kados niku guyon mboten tenan. Nggih. Lek panjenengan ten makam wali yuwa sampean ndonga-ndonga ten mriku sampean diketoki mendo. Waduh kula nggih mboten saged ngrames, mboten saged ngartekaken. Ngapunten, masalah mendo niku wah nggih. Nggih, mboten. Nggih mboten napa-napa. Mboten saged kula yok napa nggih. Diketingali mendo iki. Wonten tampare ta mendo. Nggih. Oh nggih, lek macan kula saged. Lek ten makam para wali yuwah meniku lek diketingali macan niku malaikat. Malaikat tidak apa yang kita pikirkan, malaikat wujud manusia mboten. Malaikat niku kathah maceme, kathah wujude. Nggih termasuk ula, nggih termasuk macan menika. Umume kan lek ula niku biasae ketinggalan elek, mboten. Sae. Lah niku nggih termasuk kula lek nyesat-nyesataken panjenengan lek kula lek nyampeaken dibayaran kula benjing lek pejal langsung diingkel-ingkel dateng ulah niku wau. Namine ulah napa ngoten lho niku malaikat ingkang dados diperanaken dhateng Allah ancene nggih nyiksa tiyang ingkang nyesat-nyesataken sing gadhahi jamaah berkedhok agamaipun Allah ngoten nggih. Dadi lek macan niku saged panjenengan kajenge asal derajat. Saged panjenengan kajenge nggih napa diikuti macan niku wau diikuti termasuk panjenengan gadah istiqomah menika menawi enten napa-napa panjenengan sing boten ngertos sing boten tertangkap akal maka nggih enten sing halangi menika wujudipun macan. Lah niku nggih enten setiap pesarean niku setiap wali yuwa niku beda. Kadang sing enten macane ngoten nika sing kula terangaken enten di lerengipun Ranuh niku macan ten mriku tangga kiambek raji mriku Syekh Abdul Rahman kalian Bindoro Sahud berdarah Madura wali Allah niku singa. Ah niku Romo Yai Hamid beda malih. Romo Yai Hamid bersinar. Wujud sinar. Sinare ijo. Mbah Kramat Tandu sing enten dalan pundi niku? Dalan Kaligong niku warna sinarnya biru. Nah niku mongko lek ilmu liya, ilmu itu ilmu Jawa jarene iku biyen daru boten. Niki keimanan datang Allah, ilmune ngoten menika. Nggih pun jelas. Dadose panjenengan lek istiqomah ten besaran waliyullah meniku dikepanggi kewan-kewan menika nggih sampean kajenge angsal derajat lek macan. Lah ngoten nggih. Lek lebah menawi lebah panjenengan diketingali lebah-lebah menika insyaallah panjenengan saged nambani. Nah niku nggih, karena lebah niku nggih fungsine madune damel kesehatan. Pun jelas nggih. Napa malih? Pun cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak tambah didik hari ini mulai.